kok ana kelok iki. Ana kliwatan lakon ngene neh lek yo. Remuk. Lah nek ora pakaianku digondoli wong sing do metu. Niat go leren nggo pakaian macem-macem. Rempongke kemawon Candrana. Pangkat kula Manggalayuda nomor 2 ing Tanjung Anom. Wantere cah omong aku. Timbang ngomong kakean. Di atiku ta sidono. Di. Rene di. Ngomong-ngomongan di. Lho kok ana kelok iki. Adito Sidono. Halo. Aku datang. Lah kowe kok jero lemah iki mau lho. Aku kan ambles bumi di tropiye nek mencolot. Aku kuwi ngerti. Yen Adi Sidono kuwi pancen kondang digdaya. Iso ambles bumi bebasan. Nek aku dadi Gatotkaca, Aku Harjuna. lho Sing ganteng, kowe iki ora Arjuna. sing kancane Gatotkaca. Kowe sing iso ambles bumi Yo, iku Antarja. dadi nek sampean dadi Gatotkaca, aku dadi Sukarjo. Sapa man? Sukarjo iki taun iki ora uman. Aja mbok rembug diamuk ketinggi aku kok.